ora Bawa ning Jakarta wis keingi ya. lah bojone bawa Bojone bawa malah pisah iku pisan. putune ya ora ana Putune wis ning di Surabaya. kowe ki sensus matur suwun katur dumateng para pemuda-pemudi sesepuh pini sepuh wonten ing dusun Ndala mriki mugi-mugi ya paringna seger waras rejeki ingkang kathah barokah liwat satriya utama tetembanganipun Caping Gunung. Ndek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Ya iya jarene wis menang keturutan sonti kadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadongi sego jagung kane jagung yen mendung tak sili caping gunung Caping gunung dudu payung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene nora ilang jroning padha lara-lara lapa ya mati enak ya tapi bulan ya kendangane sapa santai tapi pasti bro asik di zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sonti gadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadongi sego jagung sekane jagung yen mendung tak sili caping gunung Caping gunung dudu payung
rock. Iya. Klasik enak ya. Jos ah. Wong Jawa kok. Karek muni jos ae. Lah sing iso ya kowe kok. Syukur bisa Ayo ya. nyawang gunung desa jadi rejo dene nora ilang jroning padha lara lapa. Caping gunung. Iya. Ana dangdute, ana langgame corake ngetren rock and roll. Iya. Apa jam manyar? Jam manyar. Ya lumayan lah. Rega pira jam? Mateni kecap. Jamku pegel kok. Lah perkara apa? Jam kok pegel iku edan piye? Ora mlaku. Jam bongkol tak-tak. Wah, aku rumah saku jam pegel, rumah saku mereke Alba, apa Tenitis. Jamku pegel ndek ra mlaku, iku jam bongko. Apa? Jam iku matek iku. Alah. Jam iku ana pengapesane. Lho gayam, kowe ora pinter ning keminter. Jam apike kaya apa anggere batu nentek ndar meneng ae piye. Apa? Anggere batu nentek ndar tenger-tenger piye. Yuk ning pinggiratan yuk. Mak apa? Tak kabrukno truk nggo bentek jam. Kowe dhewe rono kok iso. Iya, ora ketek ngepiye, awak dhewe dimboi siji ngkas. Ketoke gending kok mok sicok ora macem. Ngono ya. Dagelan ora trima pocokane 100 200. Lah terus dikeki gendeng apa? Dikeki gending tetayuban, becak pati Mas sing gampang. Iki engko karo ngranti bendarane. Iki ora iki momongane iki mlakune adoh. Becak pati. Heeh. Aja Apa neh? wong pati ku becak Heeh. ning ngarep rumah sakit. Lho Suwanda, Iya dak kono. becak sing guru dijengking. Heeh. Lah wonge lemu, Piye? munggah langsung diuwer gebrak wonge. Ya aja becak pati nek ngono. Becak geblak. Ngawur ae kok. Lam-laman lelekan. Iya. Ora ketang-tengah wengi. Muga-muga diparingi rejeki sapa wae sing gelem melek bengi ya mesti bakal gangsane golek pati. Timbangane sunate pedet nanggap tiplak. Heeh. Jelas. Yuk. Yuk.
isa-isane. Yuk. Iya, ora ketang piye kula Cak Bengek dalah kakang kula menika Cak Ceblong mbok menawi wonten lepat luput tutur kata ingkang boten ngresepake panjenengan sedaya semua sedaya kru kerabat kerja ketoprak Satrio Utama nyuwun ngapunten sedaya kelepatan. Enak menawa apik digawe apa wae kena ngendhek ketoprak Satrio Utama. Wong sauru iku kudu marana njaluk daging. Apa? Njaluk daging untung. Ya ora ketang piye Satrio Utama iki regane rega persahabatan. Masalah rega iso dirembuk, sing penting panjenengan sedaya mirsani ketoprak Satrio Utama puas lan seneng. Iya. Wis mumpung durung kadukanan, ayo sendukane sapa? Ora ketang piye sutradarane. Ngono ya. Wis ayo lawange ditutup do golek gawean ning nggone mburi. Manis. Kira-kira rasan apa ora kowe tak cumondhokake ana ing kapucangan kidul. Wingi-wingi uripmu nyang kapucangan lor.
nganti aku mrentah utawa ngongkon karo Kakang Samparan supaya nyolong karo kowe, aja nganti kowe manggon ana ing Kapucangan Lor dadi bojone Wirasaba. Kira-kira krasan apa ora? Patuh Gunung, yen kowe kepengin takon, sakwise aku kok cumondhokake nang Kapucangan Kidul krasan apa ora? Ruwokke yo. Kepiye? Saktenane babar pisan aku ora krasan. Kowe ora krasan perkarane apa? Ya mesti wae sampun dina aku sekelingan kelawan Kakang Wirasaba. Kowe ora usah kelingan karo bojomu Wirasaba. Lamun kowe duwe bojo karo Wirasaba, lamun kowe besok duweni anak ora bakal nyukupi lan ngrumati karo anakku. Mergo apa? Nalika semono kowe dadi kembang kidunge wong Kapucangan Lor. Anggere ana wong lanang ngobelake karo kowe, anggere ana wong lanang seneng karo kowe. Ning nalika semono iki aku ora wani kandha karo Kakang Samparan. Ning barang kowe kelakon duweni bojo Wirasaba, aku njaluk tulung karo Kakang Samparan supaya nyolong karo kowe ya mergo aku seneng karo kowe Nis manis. Upama kowe seneng karo aku kudune kowe mawas. Aku wis dadi derbe Elian. Lho, saiki aku mau kepengin bali wae. Bali nanti. Ora usah bali. Kowe manggo nyang Kapucangan Kidul kene ke albasane kowe njaluk apa wae kowe keturutan. Aku ngerti. Samu barang sarwa kecukupan. Nanging aku mau kepengin bali wae. Aku iki ngerti kondange bojomu Pendekar Suling Gading ana ing Kapucangan Lor, Yen wis on kowe tak tumondhoke nyang Kapucangan Kidul, bojomu Wirasaba kekes-kekes awake ngrantes, kuru mesti mati Nis. Gelem apa ora? Aku ora bisa. Ora. Tak prawoso. Kowe iki arep tok kapake jendhek manis. Kowe arepku yo arep ngrasakno karo manis. Yen ora gelem tak ngrasakno arep tak pateni. Carane rak yo ora ngono. Lho nganggo cara piye, Kang? Awong jendhek manis iki yen saiki ora gelem iki rak yo dinteni. Dinteni kapan? Ayo sesasi, rong sasi nganti setahun. Sesasi, rong sasi nganti setahun. Lah solak aku bongkong ngenteni karo manis. Ayo kudu sabar wong pancen kepengin duwe bojo ayu ki rekoso. Ngeringi to. Kowe kepengin ngebek karo jendhek manis, tak rewangi nyolong. Totoane nyawa saka Pucang Lor tak gawa ning Pucang Kidul. Iya. Lho bareng wis ning kene kok arep tok perwasa, arep tok aniaya. Kok setun. Lah mergo nyang Kapucangan Kidul iki wis ora ana sapa-sapa. Sedulurku ya mung sampean Kakang Samparan. Tak ripih wiwit esuk nganti bengi wis pirang-pirang dina ya kok ora gelem ngladeni karo aku. Sabar. Mengko yen sabar suwe ning suwe rak ya mesti gelem. Ha nek tok asar. Wong wadon iki ngendi wae mesti ora gelem. Lah mbiyen tak kongkon nyolong bareng mbok colong lah nganti krungu, Wong tuwek kae. Eling apa ora? Wong tuane. Wong tuane. Asem sing tuwek kae lho. Yen mlaku nganggo teken kae lho. Iya. Asem terus piye, Kang? Kowe iki aja kuwatir. Kae iki wis tuwa. Kae arep nesu mengko yen kowe rawani sing ngadepi asem gedhe rak ya aku. Kok dadak bingung. Lho, Samparan. Watu Gunung. Akeh gerangane. Balekke anakku wedok. Bengak, bengok.
Kowe kira pajar apa ora? Mlebunya omahe wong ora kulon kok bengak-bengok, Ayo lawange dibuka. Ayo iso bukan, Dik. Nah iso ya bukan. Ora iso. Ora sudi. Wong tuwek ora tatanan. Oh, jadi maling kok wiwit enom nganti tuwa kaya sajet. Bapak, Apa? Lho. Iya, Ayo mbok kono ndi anak kowe? ya anak-anakmu tak delekke nyang mburi nyang centong. Kowe ora ngerti anakmu mergo wis tuwa kari pirang lebone sentong iki ra mengak. Mergo anak wedok iki leh ngene wiwit cilik nganti gedhe. Ngene iya. Lho kok colongi karepmu piye to? Ya mergo dicolong iki anakmu rupane ayu, rasane enak iya to. Lah ya nek anakmu olok ya ora wani dicolong. Sing luput ki anakmu. Paparan. Balekke anakku wedok. Ora iso. Nek nyolonge totane nyawa kok penak tenan balekke. Kok balik. Ayo tok jalo ya kudu kanthi cara satriya. Kowe sing kok karepe. Ayo kudu nganggo gelut. Aku kudu gelut karo kowe. Lah nek kowe ora kuwagang kena golek jago. Sopo wae jagomu? Wong siji. Waton aja dalang mantingan. Sopo jagomu? Sopo wae jagone? Ampun ngantos jenengan saguh-paguh. Nggih, dados jago kula. Mergo watu Gunung Samaran iki kenging dipun wastani jagaling menungso. Pancen leres nanging menenok ngantos wonten sedaning Bapak Ki Asem Gedhe kula nderek kelangan. Sik. Aja gampang kowe sabela karo Ki Asem Gedhe. Yen pancen kowe isih kepengin nyawang ijone suket kuninge pari ora usah kowe iki melu-melu bab perkara iki perkaraku karo perkarane Kakang Samparan. Sapa iki wong iki? Wani-wani dadi jagone Ki Asem Gedhe wonge sing kaya ngene iki. Watu Gunung Samaran. Nggih. Aku wis rumangsa tuwa, ora kuwawa tanding karo kowe kok kon golek jago. Ya. Nak Mas Maeso Jenar iki minangka dadi jago. Sapa iki? Maeso Jenar. Saiki jagomu ngendi? Ora ana kondange Maeso Jenar. Kaya waro. Maeso iki kebo. Lah, Jenar iki kuning. Kebo kuning iki kebo lara. Kebo penyakiten kok arepani wong kaya ngene iki. Asem Gedhe. Nek kae jagomu. Jagoku ya watu gunung. Jagomu Watu dulurmu Gunung. Watu Gunung. Nah, Bakal kok du karo jagomu Lah iya. Maeso Jenar. wong kene. Ora apa-apa. Jago gelut. Jago padha jago. Jago padha jago. Nek jagone kalah, botohe ora kena melu-melu. Botoh melu-melu. Botoh mungsuhe padha botoh. Ngono. Tembungmu sing pungkasan sing kugemi. Sing atas-atas kene. Iya. Mati ngajak. Maeso Jenar. Pipun. Sosro! Biro! Ya! Biro! Wah, barang Maeso Arep tumindak apa? Lah, kok ana jalan mandingan iki mau. Arep tumindak apa kowe? Ora apa-apa, Nang. Aku ora apa-apa. Kowe kok senengamu get-get wong. Samparan. Rumangsa aku nek ana kowe lah kok mak jejul. Kowe Ora kono pis. jago karo jago, Iya. botoh ra kena cawe-cawe. Lah iya. Ah, bareng adimu wis mati. Ah. Lho kowe kok kepengin Sapa? ngecekel apa kuwi? Iki pedang ngono kok. Ah, saiki ngene. Anakku ndi? Nang Gede sentang. manis ndi? Nang sentang. Kok cipuk apa ora? Alah, yo yo. Lah, metu
dhewe. Rene, Nduk. Enakan kowe nyolong karo anak wedok. Wah, aku ora arep belani kok Lang dalang. Aku ngerti nek ya ki ora ngerti nek ana kowe to, Lang. Ora trimo pisan pindho. Iya. Wis seneng gawe rusuh. Nalika semono jaman biyen kae, Ya. aku ndalang sajen wae mbok colong. Ayo lah piye Sindenku wae mbok awot-awot. Lah salah sindenmu kok ayu. Nduk, Gendek Manis. Aku naruh wong Iki ayu ra dadi kuat. tanggungane Nak Mas dalam mandingan karo Nak Mas Meso Jenar. Nduk bali ya. Sedulur Maesa Jenar, rasa tanggung jamu nyang endi? Yen dalam semono wis wani nyolong marang Mbak Yu Jentik Manis. Mula iki kudu wani ngadepi lan Kakang Wira Sepuh balikke Mbak Yu Jentik Manis. Lah kae wis digobali asem gedhe ngono kok. Ning beda kaya urip kowe sing balikake. Mergo sing nyolong kowe. Karepmu aku kudu ngono. Ya wis nek karepmu ngono aku tak ngedotne asem gedhe. Ayo. Aku bojomu Jentik Manis lho, Kakang. Nak Mas Wira Sapa? Apa asem? Bojomu wis bali kok dadak kowe plengos ki sangka karepe kepi. Napa kula pantes dadi bojonipun Jentik Manis, Po? Gene ora pantes. Rikalanipun piyambakipun butuh sabiyantu kaliyan kula. Ya, Kula mboten saged sabiyantu dumateng piyambakipun. Jentik Manis, Kakang, apa aku isih pantes dadi bojomu? kene ngapa sampeyan kondisi kaya ngono, Kak? Isih pantes. Yen ngono kowe sing ora pantes, Jentik Manis. Kakang Wira Sepuh, Nak Mas Wira Sapa? Bapak asem gedhe. Kang sira kok bisa kandha sing kaya ngono? Lamun to anakku Jentik Manis ora pantes dadi bojomu iki karepmu kepi. Bapak asem gedhe. Ya. Sinten pawongan ingkang boten ngertos kondangipun watu jagolan samparan. Menungso kekalih menika menungso ingkang ngumbar ardane kanakson. Seneng rusak pager rahayuning liyan. Bener. Sapa wong wadon sing wonten regemanipun watu jagolan boten dipun walaken menawi to boten tetel kawanitanipun. Nak Mas Wira Sapa? Pancen bener apa sing kok kandhak? Wong wadon ngendi wae yen wis diregem watu gunung apa dene samparan, kuwi ora bisa uwal. Lamun durung bisa njamah marang kawinatane wong wadon. apa sampeyan ora percaya Nek karo kasunyatane aku, Kakang? garwamu bojomu Jentik Manis bali ana tanganmu. Dheweke durung dijamah watu gunung apa dene samparan. Kowe percaya wae karo wong. Kakang Wira Sepuh. Babar pisan aku ora tau kajamah dene liyan, Kakang. Tangeh ngangge lamun Jentik Manis saged uwal saking tanganipun samparan. Menapa wonten yang sabiyan? Ana Wonten Kakang. pancen ana.
mbiyantu baline bojomu si Gendeng. Ora nandha kedapa nak Mas Maesa Jenar. Ya iki pawongane sing pitulung marang Maesa Jenar. Bapak Asem Gedhe. Rikala semanten panjenengan paring wewarah dumateng kula. Iya. Ngenani bab tetulung. Panjenengan nate ngendika dumateng kula. Menawi tetulung menika wonten kalih cacahipun. Sepisan tetulung tanpa pamrih. Jangkep angka kalih tetulung mawa pamrih. Sing ditulungi ayu, sing nulungi bagus, mawa pamrih piyambakipun kok. Kakang Wirasa. Pancen ora keliruan apa Kanjeng. Nanging Kakang, kok umpama tak pamrih marang Mbak Yu Jendik Manis. Longko Mbak Yu Jendik Manis tak balikke ana pengarepanmu. Ora pindhane yen ngono. Kaya Kakang Wirasa nganggo klambi kae diukur marang jiwa ragane, marang badanmu. Yen ngono, Kakang Wirasa tetulung marang Wiyan mau pamrih. Aku ora Kakang. Aku tulus Mbak Yu Jendik Manis bojone Kakang Wirasa. Tak balikke nyang ngadep Kakang Wirasa. Utuh. Aku kok singgol karo Mbak Yu. Bapak Asem Gedhe. Wong tua-tuas. Dadi Ya. aku nyolong Jendik Manis saka Pucang Lor. Tak oyong Pucangan Kidul. Ya. Iki totoane nyok. Ngerti. Yen kowe njaluk baline Jendik Manis, kowe kudu tanding karo Samparan. Mingkemo lambemu Samparan. Wirasa. Dudu Bapak Asem Gedhe musuhmu. Sapa? Nanging Wirasaba adepono. Sisan gawe tak jaluk bojoku Jentik Manis saka tangan. Iso. Wah, Jendik Manis saka tanganku. Semedhot gulu. Lakon pedhot nyawa. Ayo. Iya. Zaman sing karepake. Nanging aja iki. Mati kowe Samparan. Kowe bojoku Jendik Manis. Nak Mas Wirasa. Wasem. Kowe wis percaya Bojong, lamun to baline bojomu Jendik Manis isih suci. Kados ngaten nggih, Bapak. Ya. Gandeng bojomu wis ana tanganmu sawetara katrema ing pepunguran. Oh, kados ngaten Aku nggih. tak tukuri lakune Samparan ngene kok. Ayo. Sedulur Maesa Jendik Gaman. Aku ngerti watake Wirasaba. Kae pawongan kang lumuh kasoran. Ora bakal nampa barine Jendik Manis. Yen to ora kanthi tangan iki. Ning kasunyatane kowe kena kapake Kakang Wirasaba. Yo Ketatu Gaman, tak goleke tangga sampean. Cukup. Aku mung kepengin ngwalahke saka pandakwane Wirasaba. Kang tumuju sedulur Maesa Jendik. Jeneng aku mitungkas. Apa? Kawan sedulur Maesa Jenar. Tak tuku wis ora tuwa. Aja eling den eling. Besok ora wulan purnama siji. Rawa pening bakal ana sarasean. Sun, apa sing dirembuk? Kabeh para golongan sekti. Kabeh pendekar tuwa. Simaludra-daya. Bugel kaliki saka Gunung Cermik. Apa?
Surasarendi saka nusuk. Saka rawa pening naga posok. Saka nusuk ambang. Melumpuk oleh rawa pening. Jur apa sing dirembuk? Kene. Sing dirembuk. Jo rembuk perkara naga sapok indah. Sambaran. Kakang dalang mancing. Ragetang tumindak lan parkir deksura nanging samparan mungguh Mas Sudinar minangka pahlawan kakang bakal balekake bentuah ana ing Kasultanan Demak. Lho kanthi menika, Kang. Saestu ndika tresna dhateng Mas Sudinar. Benjang wonten ing wulan Purnama siji. Monggo sami-sami sareng wonten ing rawa pening dugi ningali pasamuan ingkang dipun rembag naga Srasana Sabek. Lumangaken pawiyatan ing dalem menika sampun paripurna cekap semanten mbok menawi lepat nyuwun pangapura. Nyuwun.